sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa-apa. Ya nggon nempuknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kunti munggah kok katoke diceneng ora nang glereng dene mereke men JT man kene kok ora aku jekem lho ya lobok ketoke nang iki 36 iki gek kowe ketoke meng 3 ha ben tak taleni